Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Suryati WS kanthi ira-iraan lumebu dalan Padang. Cariyos menika kapetik saking kalawarti panyebar semangat. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Petingane Mbak Parsiki ana nggon mripat, plerokane anggir melerok sepisan, apese ana pemuda papat sing klenger. Dadi yen sekesuk melerok ping 5 ngono wae ana cah 20 sing klenger. Gumunku nek aku sing dipleroki ora klenger, ora barang, malah seneng rasaku. Sebab yen dheweke mleroki aku malah dak cedhaki, dak jiwit lengene. Gumunku maneh dak jiwit kok ora nesu. Mongko yen wong liya aja maneh kok jiwit. Lagi njawil ngono wae langsung diujar-ujari entek amek kurang golek nganti lambene kemitir mendomble-domble. Dheweke pancen wanita sing ora gampang srawung utawa ora butuh srawung, luwe-luwe karo wong lanang. Gumunku nek karo aku kok ngakrab banget. Jare mergo aku wong sing sepisanan ngajak kenalan nalika dheweke wiwit manggon ing kampung iki. Sejatine aku ya ora ngerti asal usule saka ngendi, keluargane sapa lan nyambut gawe apa. Jarene dagang sandangan njupuk saka Solo didol nyang Jakarta. Ati-ati ana omah kontrakane kono seminggu rong minggu, terus lunga dagang sesasi rong sasi. Gumunku saben arep mangkat lunga mesti aku sing dikon ngeterake menyang terminal. Sok-sok yen arep mulih uga telepon njaluk dak pethuki ing terminal, mligine yen mulih wanci bengi. Gumunku maneh aku kok iya manut wae nganti karyawan tokoku alok. Pak, jenengan iku napane kalih Mbak Parsi? Direktur toko kok dikon ngeter-ngeterake nyang terminal. Napa sajake duwe sir napa pripun? Lah upama duwe sir piye panemumu? Takonku enteng wae. Oke mawon. Ning ora usah direwangi dadi tukang ngeter pedhok, langsung dilamar mawon mesti gelem. Wong aku ora butuh ngelamar kok, saurku. Pancen aku ora ana gagasan arep ngesir dheweke, nanging jujur wae wiwit dheweke manggon ing kampung iki aku rumangsa kaya dielingake marang almarhumah Mbak Yuku sing seda 5 taun kepungkur. Prejengane pancen mirip almarhumah Mbak Siti, lagiane uga mirip. Siji maneh miripe yen mulih saka lunga mesti gawakake oleh-oleh buah, embo apel, anggur, klengkeng, opo aceh. Nganti aku sok ngraita apa Mbak Parsi iki panjalmane Mbak Yuku. Ah, embuh sing genah aku lan dheweke rumangsa cocok seduluran. Bisa uga amarga padha dene pelakune dagang. Kala-kala batinku sok takon marang awakku dhewe, kok bisa kaya ngene tangkepku karo Mbak Parsi. Aku iki duwe toko cukup gede nganti perlu
pelayan 10 tambah toko cabang ing papan liya duwe karyawan 6. Nanging yen sawanci-wanci Mbak Parsi akon ngeterake, aku kok terus mangkat kanthi enteng lan ikhlas, ora ana rasa ngersula. Mongko sok bengi-bengi wanci kepenake wong turu, kaya dene ing sawijining wengi antarane jam 2 bengi HP ku muni, bareng dak angkat jebul Mbak Parsi njaluk dipethuk nyang terminal, turu saja sumengko kaya ana sing diwedeni. Aku ya terus mangkat metuk tanpa ngersula. Aneh, wiwit bengi iku dheweke ora tau metukake utawa telepon aku. Let seminggu uga bengi watara jam 2 dheweke teka nggonku nggawa tas beduduk embuh isi apa. Mripate katon bengep bubar nangis, nyawang aku kanthi pandulu kang luyu kaya wong pepes atine. Apuranen aku, Dik, wis ganggu anggonmu turu, ucape tuntun sedih. Ora apa-apa, ana apa to, Mbak? Aku arep njaluk tulung, ucape. Mbak arep mangkat bengi-bengi ngene iki. Ora dak kon ngeterake nyang terminal, nanging dak kon ngurus tas iki. Karo muni ngono dheweke nyelehake tas iku ing ngarepku. Tas iki isi duit 1 juta. Tulung mengko opo kapan pasrahno menyang panti asuhan yatim ing kutha. Bubar omong ngono lambene nyewewek nyedak aku, banjur ngerangkul aku kenceng banget karo omong kanthi minsek-minsek. Dek, bengi iki kanggo kang pungkasan aku ketemu kowe. Sedherek maneh aku njaluk pamit arep lunga saka kene. Aku kaget banget, kaget merga dheweke masrahake duit semono akeh, kaget merga ujug-ujug dheweke pamit arep lunga. Mula aku ngendhake, "Mbak, iki ana apa? Yen kowe nyumbang semono akeh marang bocah yatim iku, aku melu bunga, Mbak. Nanging apa sebabe Mbak banjur arep lunga? Kowe wis dak anggap kaya sedulurku, Mbak. Mengko yen aku kangen terus menyang ngendi olehku arep ketemu? Kowe ora perlu ketemu lan srawung karo aku maneh, Dik. Mundhak kembet tumindakku. Aku iki dudu wong becik, Dik. Selawase iki kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nek ngono critakno, Mbak, sapa sejatine kowe iku? Takonku ngeyel. Dheweke nguwali rangkulane bali lungguh. Sauntara aku menyang dapur gawe unjukan panas. Iki ombenen dhisik, banjur critakno sapa sejatimu. Sawise diombe sawetara dheweke ngaku, Dek, 5 tahun kepungkur aku lan ibuku bakul ing pasar lan bisa njupuk kredit ruko. Banjur golek utangan menyang bank kanthi tanggungan poman tinggalane bapak oleh 1 juta. Atiku bunga, sesuk bisa ngiseni tokoku kanthi dagangan cukup akeh. Bakale aku duwe toko. Aku kepengin ngecakake ilmuku nalika kuliah di telu ekonomi. Nanging bareng tekan ngomah jebul tase wis kodhong, suwek moblo-moblo, duwite ilang dicopet wong. Saking sedih ibuku, sugih utang ora bisa nyicil. Akhire omah dilelang, ibu loro nganti bekasane sedo. Dek, wiwit iku aku nekat kaya wong kepengin males loro ati. Aku nyopet ing ngebisan utawa ing sepuran nganti nglumpuk liwat 1 juta. Karepku nek wis ganep 1 juta arep dianggo pawitan buka toko kaya kegayuanku 5 tahun kepungkur.
Nanging antarane sesasi kepungkur aku kecekel, Dik. Aku ditahan polisi ing Jakarta. Tujune bisa brosot lunga banjur mulih mrene dak kon medhok bengi-bengi winginane kae. Saiki aku dadi buron, Dik. Mula aku dak lunga saka kene supaya adik ora katut kesangkut tumindakku. Kena apa duit iku ora kok gawa, malah kok pasrahake panti asuhan. Duit saka olehku maling, upama dianggo pawitan ya ora bakal berkah. Luwih becik aku dak dodol sego tumpang ing pinggir pasar kanggo nyambung urip ing papan sing ndelik ora bakal konangan polisi. Mangsa bareng olehmu masrahake duit iku, aku njaluk pamit, Dik. Apuranen aku. Guneme ngono karo ngadeg arep lunga, nanging dak candak tangane, dak gondeli. Dheweke manut ora berut, keprungu tembunge nelongso. Dik, aku pancen penjahat. Aku wedi banget yen kanthi dicekel polisi banjur dikunjara. Nanging yen adik sing nyekel banjur kok pasrahake polisi, aku manut, Dik. Kowe ora bakal dicekel polisi lan ora bakal mlebu kunjara, saurku. Aku iki penjahat, Dik. Aku wis. Kowe dudu penjahat, Mbak, sautku munggel kundeme. Kowe nyopet mergo lara atimu, modelmu ilang, omahmu ilang, lan ibumu sedo ngenes akibat tumindake copet. Nanging sejatine kowe dudu penjahat. Katik barang hasil copetanmu wis nglumpuk malah arep kok pasrahake panti asuhan. Nanging polisi wis mburu aku, Dik. Aku kudu ndelik ana ngendi. Kowe ora perlu ndelik lan ora bakal dicekel polisi. Carane piye kok bisa ngono? Manuto aku lan aja lunga saka sandingku. Dheweke katon tidak nanging lambene kumecap. Iya, aku dak manut. Mbak Parsi dak geret mlebu kamar. Aku banjur ngetokake busana muslimah tilarane Mbak Yuku saka lemari serta alat-alat kasulistiane sing isih sumimpen nganti seprene. Iki sandangane lan alat riase Mbak Yuku. Dandana nganggo iki ya. Sauntara dheweke dandan, aku salat subuh. Nalika bali mlebu kamar maneh, aku kami tenggengen nyawang dheweke. Tanpa sadar aku ngerangkul dheweke, nanging banjur eling lan dak wali. Nyuwun ngapunten, Mbak. Kowe persis Mbak Yuku mbiyen. Ayo mangkat. Nyang endi? Takone sajak bingung. Yang panti asuhan masrahake duitmu kuwi, terus nyang toko cabangku sing anyar ing Prambanan. Dheweke tetep katon bingung lan sajak wedi, nanging manut wae dak ajak numpak mobil liwat kutha bola-bali ngliwati polisi sing lagi tugas ngatur lalu lintas. Tekan Prambanan wis jam 8 wancine toko buka. Kalebu tokoku, karyawan 6 wis padha teko kabeh. Kabeh wae ngertenono ya. Gunemku njelaske marang karyawanku. Wiwit dina iki sateruse Mbak Parsi iki dadi manajermu ing kene. Ayo padha ditepungake. Kabeh padha nepungake. Salah sijine karyawan dak weling supaya ndampingi Mbak Parsi nuduhake bab-bab sing perlu dingerteni serta ngladeni apa sing dibutuhake. Lan nalika arep ninggal kono, aku geneman kresik-kresik marang Mbak Parsi. Ing kursi manajer kene kowe aman, ora bakal ana wong nyujanani. Mula tetep ana kene wae, ora perlu lunga. Dheweke nyawang aku keprungu ucape. Dik, aku iki pencopet uleng. Apa kowe ora kuwatir yen duit ing tokomu iki mengko dak colong, dak gawa minggat?
Nek arep kok colong, ya colongan wae. Rasa kondo aku. Saurku kepenak. Wis ya, urusan toko iki miturut ilmu sing kok sinau ing kuliahan. Yen butuh tuku apa-apa, jupuka duit dhewe sakarmu. Seminggu maneh aku bakal mrene. Let 10 dina wanci toko tutup, aku bali merono, mlebu lewat lawang butulan jujuk kamar pesalatan. Jebul Mbak Parsi ana kono isih umik-umik karo ngubengake tasbih. Mula aku terus mlebu kamar tengah nyetel televisi. Ora suwe Mbak Parsi mlebu lungguh ing jejerku. Dek, aku wis kok swargake kaya ngene. Njur piye caraku males kabecikan marang kowe? Suwargakno ibumu lan mbakyumu sing wis padha ana ing alam kubur. Carane? Takone. Ibumu biyen kepengin kowe dadi manajer toko. Mula tetepo dadi manajer toko iki, ibumu bakal tentrem ing alam kono. Terus mbakyumu? Takone. Sadurunge seda mbakyuku weling yen rabi milih bocah lulusan ekonomi kaya aku ben ngurusi tokomu. Mbak, tulung turutono welinge mbakyuku ya. Mripate sumunar nyawang aku, keprungu ucape tulus. Dek, pancen darbeku mung raga sepotong lan nyawa ing jerone. Kanthi tulus dak pasrahake kuwe kukupo saonone. Tanganku dicekel, dicucupi nganggo lambene kang endah. Nuli lambe kang endah iku kumecap lirih. Matur nuwun, Dek. Kowe wis nyelametake uripku. Ora nyelametake saka buroning polisi utawa pakunjaran, nanging nyelametake saka urip sasar. Bantunan aku nebus dosa-dosa sing tau dak tindakake ya, Dek. Aku mantuk kawetu genemku. Mbak, pangapuraning Allah iku jembar sak jembaring jagat tumrape wong sing gelem mertobat. Cotel.